Nyapa ya wong lanang ki kok diciptakne ndase loro ki? Ndase loro piye karepmu? Lah wong lanang kan ndase loro to, ndas dhuwur karo ndas ngesor. Wong lanang iki jawane kon mikir dhisik, apa-apa kon mikir dhisik, ora leh gusa-gusu. Lah lek ndase ngesor? Ndase ngesor sing ngekeki solusi. Oh, alah Dia ngono to. mikir terus dikeki solusi. Ora kaya wong wedok. Nyapa wong wedok? Salah bener butuhe kan ngamuk lek wong wedok iki. Ya bene, wong wedok kan yo ora pernah salah to. Yo, sing Oke diombe aja bladrah he. Lah lek kuwi bola-bolane kuwi. Sik to, ngombe sik. Lah selak penasaran kok. Bola-bola sing ndi to? Lah kuwi kan enek to bola-bola loro kuwi. Iki ge bendok iku kuwi lho. Sing kenyeh ae iki. Enak teh no. Pilihanmu kopi. Ya mesti aku iki pinter ya milih kopi iki. Kan iso termasuk iso milih-milih. Wong wedok iki senengane ngentekne dhuwite wong lanang. Terus sapa sing mbok ngentekno? Celeng. Hah? Nek gak wong wedok sapa? Lah wong lanang wangi ngentekne mosok ya ora oleh. Lah wong aku sing masakno dekne. Lah kuwi kan tanggunganmu. Aku sing ngeloni dekne. Lah dhuwit wis diwehne ngeloni moh iki lho. Aku sing lairno anake. Aku sing ngemiki anake. Aku ya sing ngemiki dheke. Dhuwit sak enak-enake diblekne kabeh gur ngemiki sambat. Aku sing ngombah-ombah kambine dheke. Sapa sing entek dhuwit nek gak aku? Hah? Ya wong lanang dibagi to sak idik-idik. Kok iso lho kok ngomong ngono kuwi? Wong lanang iso nggo tuku rokok ngono wis bungah. Wong lanang apa mbok kon golek dhuwit. Rumangsane tuyul wong iki. Pi bangun mandi Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Pi ada WA ini lo Pi. Tak buka boleh? Bukaan mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari Pi. WA apa mah? Bentar toh. Loh, Pi ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa orang ngilingin dhisik pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eling. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo. Mesano lo mbake nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya. Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu mah. Alah, gak malu-malu anjing. Kak bales Pi? Sak karepmu mah. Ndang mandi yo kono lho. Yo, Bebet lan karo pang mlegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. yo adus sik.